Lah iki nggone Pak Aris. Mupuk, Bos. Lihat-lihat ini lho, Bos. Karena kayak beginilah kondisi kita, Bos, di Papua Barat. Nah, ini Pak Nari juga lagi bersih-bersih. Bos, bahas Lombok rada kurang bagus, Rek. Aduh. Godhonge mruwel. Godhonge mrutuk. Ya, setidaknya tapi ya isih duwe tanduran. Oh, alah, Bos. Tapi caranya nek pucuk-pucuk kencang lho. Bang minggu ya dadi sak upil-upil. Nah, lah iki mupuk. Demi keblekan sarung kayak abote ra ukur to saiki. Arep tangi. Ya lek mupuk dicoba Pak Neng ngene. Beh ngono iki lha sampean ya tau digendang ngono ki apa ora ta, Bu? Masa Kuat gendong. ngono ku lho, Bos. Pupuk lek gendong ya tenanan, tapi lek garwane ya lah kok njaluk kok digendong. Lah paling ya kon mijet titik alah mak kesel padha ae ngono. Lah iya ta. Lah iya. Iki Pak Nari kok panggah gawe lahan nang dhuwur panen kaya ngono kok iki sing panggah. Iya, Pak. Lah iya iki piye. Beh. Aduh. Ya rencanane ngono. Iki kok semprot sukot, Pak. Dingin kae. Beh. Lah iki calon jutaan lho, Pak. Amin. Apik, Pak, tapi iki. Memang kelebihannya lek rada rawa iki ya pas musim panas ngene iki. Ini turah-turah. Lah ya kok isik bae ini. Enak aja Lha iso kok lek ngene iki. Aku saiki rata iso. Buh. Rata kok lek ngono iki. Miring ngene iki malah rata kabeh. Iya, aku ya miring ngono. Malah enak sing piye mek di ngene kaya ibul ding iki aku yo ngene koyoke. Ngene. Heeh. Alah kek. Ada di pirang tahun. Iki lek ngene. Bos, mupuk barang ki yo carane beda neh. Ngene. Wih. Aduh. Beh. Bajakmu loro to, Pak? Loro, Pak. Beh. Adek ya suwang sawang men. Lah ngene iki bajak secuwi laran duwe to, Pak. Lah kok iki loro lho sampean iki. Ya iso nyileh lek ngono carane ngene. Los. Oke, pokoke penake lek duwe dulur kejajake ya enek keluwian ki ngono kuwi iso disileh barang ngono lho, Bos. Lah, ya lek luwe iki cocok lho mampir ngedingi aku mek dijak modang-madang ae. Wah, jujune. Iki namanya yus perjuangan is ngene iki ning Papua kah yang dimanapun is demi keluarga.
demi masa depan, demi anak-anak sekolah, biaya yang lebih mahal. Biaya jajan, Bos. Nah, Kalau aku mau sana sauna. awas makanya. Ki aku utang kurang tak sahur. Sing ning anu kelompok. Ini bayar kelompok lo sudah gue kak. Coba sini. Lo udah muncul lah. Entek cukup neh. Tapi sing ning kelompoknya memang mesti kayak pipi lono kah? Wes, wes coba wes. Kene aku sapa sing nggo pipi lho ya. Jero TKI. Kone Jawa sapa enggak? Berarti tak kok Pak Kartono. Ki 10 sak piro sak-sake waktune? 105. 105. Utang ya. 105 utang. Ayo. Bos, utang pupuk. Berase ora duwe. Pupuk. Pupuke sik utang. Pokoknya urip lara utang prasoko ya ora tak semangat. Ketok yo kan delok iki. Saya kendel, Pak, pokoknya. Iya toh, maksudnya kan pupuke saya akeh mulakno iki saya kendel ngono. Aduh. Ya kan. Kuat gak wong. Wah, Wes. ngono kuwi maksud parah. Lah iya. Wek senok mek anu. Iya. Iki empan apa ora rite? Empan, Mas. Sing kok ngerti sok iki nek sing kok kiwa sok tengen ono. Yuh, ambekan Beh. song. Ambekane jeneng ngosos sawean. Alah, mbokmu. Lah nyumi sepi. Buat senjebur aku. Itu apa? Lah esuk mah. Ya, cidel ana yang lelep. Lah, pedot, Bos. Peh. Lah kok yangel bentar buka ngene. Uwet dari tengah dalan. Jan. Lencong. Dua lah nih. Udah kena, Bos. Iya nih. Lah kon untuk trio. Ah. Terus coba nentang itu. Tak luwe. Lah, suk mangke apa tangi turu iki sik urung melek matane. Kon sekolah iki yo luwe, mulakno wes wis kuning mangke iki. Sarapan mangke iki. Kan hidup kowe. Kemang keluwen dhek iki. Iki Ramadan. Ya madang, udah ngerti turu lo madang. Modang-madang wae. Iya. Los, jelas 100 kok. Ki kareng giling ora enak sing giling. Ini iki jere pas aku giling pertama kan lho, kan ada giling nih, ada wong pesen. Iki serang giling, Bro. Bali. Ibu. Apa ora nek jabah? Iya lah, ngomong Iya sing aku giling kapan lho internetnya lho. Sombene kan YouTube ini. Takok kantean. apa ya sik price ono cuman ya lembel sih. Wis ora giling, bro ngono.
Bisa Bang. Wah, ada barang Uber. Coba apa toh? Selesai. Coba nih tak setengah apa? Tak lah. Ini kalau bos, ini sawah bos. Sawah itu sarungan itu. Sawah sarungan. Sarung barang saya ki seramek kursi ning hajatan. Kau sawah barang sarungan. Tera-tera orang India, Pak. Iya. Iki ning gurine iki nek Pak Nari mang usak ya soteng pisan. Usak-usak itu golek apa? Ah, gila. Ya selaran-laran saya no Pak lah puanas arek. Geser. Puanas bos iki. Panasnya nyelekit. Panas ngelecit. Rampan ini. Iya. Teh. Nah, ada tanya di rampan. Nyari ra disah ta Pak ora. Tak sah ya kapan kayak opera jadi. Saya sering ngesah. Ngono ya. Budalnya mupo nang dicukup nih. Leren. Ngopi. Bos. Mungkin begitu saja videonya ini di sawahnya Pak Aris. Lagi mupuk pertama kali. Mudah-mudahan tanamannya bagus, hasilnya melimpah ruah, bisa buat rumah dan menyekolahkan anak, bisa beli mobil mewah. Ngono pokoknya akhirannya. Hah. Oke bosku dimanapun kita berada, jaga kesehatan karena sehat itu mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Sip. Pak Nari barang iki cocok ya. Jangan lupa subscribe no bos.